kalian pemimpin-pemimpin ingkang candhaipun. Nggih, meneruskan yang namanya kebaikan. Leres tongkat estafet kudu dibacutake nggih, Mas. Leres Mas Bayu. Mbak Tri, menika wonten ingkang kepareng nyuwun berkahipun dhateng Kanjeng Bupati Sepuh, mbok menawi rena ing penggalih. Datang kira-kira skor Mas. Nggih. Monggo, menawi kersa tidak ana panggungan ngaturaken nuwun. Kersa ta, Nggih? Dipethuk jawab pedhok, ketaran-ketaran jawab monggo dipethuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sindalu Bapak. Waalaikumsalam Mas Bayu. Sehat terus. Amin. Laris. Amin. Rezeki akeh terus pokoknya. Amin. Campur yo akeh. Amin. Bulan iki genep 30, nek 30 ra gitu luar biasa. Amin. Nggih, hitunganipun Bapak. Nggih, Mas Galeng. Nggih. Nggih, Pak. Nyuwun dawuh Bapak, monggo harapan agem masyarakat Klaten kados pundi nyuwun dawuh. Nggih, Mbak Cangik nika alhamdulillah nika tahun penghujung istri saya mimpin Kabupaten Klaten. Dene mimpin menika nggih macam-macam, boten gampil. Ngetikanipun gampil tapi juga tidak mudah tapi juga tidak sulit. Terus alhamdulillah sampun diberi kepercayaan saya masuk Kabupaten Klaten mimpin Kabupaten Klaten menika. Mugia saya binaringan Bagas Waras bojo kula nika. Mugi nanti bupati yang sudah terpilih besok kalau sudah dilantik juga melanjutkan pembangunan kagem Kabupaten Klaten. Amin. Goyo seneng wayangan. Amin. Masyarakat saya setuju. Nggih. Alhamdulillah Mbak Cangik. Lah terus sendiri kula niku dados mimpin bupati niku mboten enten keinginan bojo kula mungkin dadi bupati mboten enten. Nggih. Kula jare kula riyen niku sing kula jokke niku tiyang sanes. Nggih. Lalah kok malah bojo kula niku sing ditulis ngoten. Ditulis ya kok kaget kula kok bojo kula ngoten. Alhamdulillah. Terus yang kedua Mbak Cangik. Ya, besok aku nyalon bupati enggak. Oh terserah dikau. Aku bojone kabeh tak cukupi. Ora dadi bupati ya tak cukupi ngono. Nggih. Ning nek rasane kowe iso tresnani rakyatmu, tur niatmu ya tenanan, silahkan. Nggih. Tekono atimu dhewe. Kula mboten maksa Mbak Cangik. Nggih. Mungkin nek maksa ndak dosa. Leres. Karena kula ya saking tresnane bojo kula. Karena bareng mimpin wis kula niki nek ten omah mboten enten. Kula mantuk ke Jakarta, tekan omah. Wah, ibuku dijah. Wah, lagi acara belum pulang ya. Ngoten ngene. Nggih. Ya, terus ya ngumpuli penyanyi kira-kira. Awan lu kok bengi lunga. Nggih. Jadi alhamdulillah. Tapi itu juga untuk memenuhi keinginan sedaya warga masyarakat. Leres. Ini bojo kula ini karena mau belajar. Nggih. Mau belajar sehingga untuk memberikan yang terbaik untuk Kabupaten Klaten ini. Makanya nggak ada perempuan bagi saya sebagai istri saya. Amin. Orang perempuan yang dikeloni itu nyenengke selain bojo saya. Oh iya. Yo bojoku wis semlo ae. Dadi nek ajeng kuru kula ora oleh. Nek terlalu kuru nek limpah rekoso. Katanya orang sekarang seneng seksi cilik. Nek cilik itu mboten nyenengke. Ya. Nah, terus bojo kula kalau olahraga terus ora banter-banter olahragane seminggu ping pindho kok ping telu wae.
nek ping 5 ora nyenengke. Nek kula boncengke nggih mboten bebani. Seakan-akan gak ra ono sing boncengnya napa kok gorene. Nggih. Ya insyaallah boncengke. Nggih. Terus matur nuwun Mas Bayu. Nggih. Kok mugi sedaya kocok katet. Kok bilih wonten kirangipun kangge kula istri kula mimpin kabupaten kula pun pangapunten saged pun. Tapi semua diberikan yang terbaik untuk seluruh masyarakat Kabupaten Klaten. Amin, amin, amin. Menika Ibu sampun menjadi milik Pak Naroso utuhnya lagi. Nggih. Wong iki mau kula mireng Mbak Niken nyanyi, mengke dugi griya jeng kula paringi baju merah gen nembang sinden lek kula. Nggih. Oh, ya demi kebayak dhewe Pak. Oke, nek pun pinter derek Mas Bayu. Apa iki? Wong pun kula ajari terus ra iso niku nggih. Wis ora sah. Kula niku nek kowe kesuwanten malah ra iso turu. Suwantene bojo kula niku nek malah nyanyi bahaya. Kula niku malah gelisah. Iki nyanyi tenan apa ora jenenge? Ada sinten Mas Bayu nggih? Lajeng dipun lajengaken Mbak Sekoyo. Kita monggo sajengan monggo Pak. Kados adat sabun. Ah, Bapak duit kali. Napa duit kali bule? lho. Enten musik ya Bu, yo. Artinya apa Bu? Nggih, Bu, duit kebayakipun nyusul. Nggih. Bawa setia tubuh Mbak. Oh, nggih. Oh nggih. Mangga. Kalian duduk nih kan. Nggih. Oh, Bapak ngersane bawa sik Mas Gale. Bawa nggih. Nggih, sithik mawon. Elzio sini. Mangga. Paminta. Dua banget ya. Pemintaku masih situasi. Tepuk tangan Bapak Ibu. Kanjeng Bupati Sepuh. Wah, hebat. Atur runtut tansah reruntungan. Terus pundi Pak? Dhuwur nggih. Nggih, sing cedhek mung niku nggih. Cedhek min kowe yo. Ing sarina lan wah ngene datang ginggam sarambut lamun adoh caketing ati yen cedhak tansah mulan sito asih tubuh bendo pimpilan mintono hayo bareng ning masa netepi wajib situasi beraya. Tepuk tangan Bapak Ibu. Matur nuwun. Matur nuwun Bapak. Pangestunipun dhateng kula sak rombongan iki panjang sehat, panjang yuswa, berkah, lumiku mulya sak turun-turunipun. Amin. Turun Nggih monggo nderek-nderaken. Monggo setia tuhu ya setia tuhu. Gandeng iki akeh Waranggana, sadurunge nduk niki aku tak nyuwun tulung salah siji Waranggana. Aku tak nyuwun Mbak Eka. Berarti ning sing iki Nduk karo Jumben kene. Iya kene, setia tuhu kene. Iya cepet yo karo. Nah iki sing jajari Den Mas Ucap liyane dong karo iso. Bapak aja ganggu keluarga sehat. Aturan sehat toh. Yugi sehat-sehat kabeh. Awake sehat. Kabupaten Klaten sudah terbebas dari stunting. Ya. Bener niku. Ya. Nggih, kok saged. Lah yo jenenge gisine wis terjaga. Terjaga le. Wis, ngono. Wis tak jamin kowe omah-omah karo Dek Eka anak-anak ngene iki. Yo. Repos.
Wah ya anak-anak gegel karo terima sih. Yo kayak Kak. Tak pokok. Yo, setia tuh Kak. Ora yo. Aku kan setia sanggup. bablas memanik digarap irama jaranan penyuwunan saking bapake Azam Pundungan Juwiring. Nggih, engko sing kembang nduk niken. Monggo. Ya, Kak. Mugian tuk
Aku